Nah, ini sering teman-teman, apa namanya, sing durung kenal, kadang-kadang durung praktek ya, iku takone ngene, "Pak, ngono iku arek-arek ku apalan apa paham?" Begitu. Saya jawab, untuk pertama itu yang penting dia itu hafal sesuai dengan buku catatan. Akan tetapi lambat laun tetap kita memahamkan kepada anak. Jadi tidak hanya sekedar apal, tapi betul-betul faham. Misal kita paling gampang ya, qatala, ko dibaca panjang satu alif, dinamakan mad tabi'i sebab fathah diikuti, terus nanti ketemu hasiba, kasroh diikuti ya sukun, ketemu kanu ya, qolu ya, qolu domah diikuti wau sukun, yaquluna. Nah, ini kita harus berusaha sepenuhnya bahwa ini dinamakan mad tabi'i, sekalipun nanti kaidahnya di dalam mad tabi'i persisnya nanggone ilmu tajwid sik jilid 7 lah, sedangkan mulai panjang itu di jilid 2. Jadi ya faham ya, apal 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 ya faham, ditakoni iso jawab karena di buku sudah ada ya, tapi di dalam kefahaman juga diperlukan sekalipun anak cilik-cilik mau. Wis pokoke mau carane mulang nang arek cilik-cilik, pokoke enggak tegang ya. Arek gak wedi iku insyaallah ya gampang. Wis terus didungani, mau masuk didungani. Bahkan nek telaten sampean durung mulang wis ndonga. Wis nyuwun nang Gusti Allah, Allahumma inni uridu ta'lim fayassirhu li walahum wa a'inni wa a'inhum ala adaih wa taqabbalhu minni. Iki ngono, Pak, iku diwaca tok apa ya paham? Ya diwaca ya paham kan ngono sih. Artine iku. Nah, insyaallah ya mau cepat ya mau. Gini, ini saya juga ingat dari segi menarik itu ya. Kadang-kadang kita tidak terasa. Ya. Nah, ini tingkatan dewasa gitu, tingkatan dewasa, tingkatan TPQ. Ada sebelum di A itu oleh pembinanya sering dimarahi, gampang ini sering tersinggung. Tapi awake butuh bergabung. Jadi gak patek kerasan. Tapi karena, apa namanya, butuh bergabung pada metode itu, ya terpaksa ikut. Terus pada suatu saat intine ketemu Yambu A, yang berarti pada akhirnya ketemu saya. Ketemu saya, artinya ikut bergabung pembinaan. Ini bukti dia cerita ini kebetulan kepada istri saya. Alhamdulillah kula niki kepanggih Yambu A. Napa? Sakderenge niku mboten kerasan kula niku. Angger pembinaan diseneni. Salah diseneni, telat diseneni. Ngono. Pernah telat iku gini, peraturan nih, jadi peraturan. Jam 8 dimulai, 11 selesai. Ngono. 8 dimulai, 11 selesai. Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Kadang ono peraturan ngono barang. No. Maka pas dimulai, ini dimulai temen, jam 8 dimulai. 11 wis buyar wisan. Wis gak ono. Lah, jadi tidak ada istilah ekstra, gak ada. Ada yang seperti itu. Sampai Ketika jam 8 5 menit kok baru datang, duduk-duduk cancel, tidak boleh masuk dan tidak boleh pulang. Jadi dikon jobo karena dia telat seperti itu. Nah, terus itu dia cerita kepada istri saya ketika masuk di Yambuah, alhamdulillah kula mboten pegel bla bla bla. Lah, yai nek kapan nerangno, nek kapan nongkoni kalih guyu, dadi ya mboten wedi kula. Mboten wedi, tapi sungkan. Nah, begitu. Lah, itu kebetulan yang cerita itu ono arek telu. Arek telu wedok kabeh. Mondoke dadi siji. Alamatnya berbeda. Alamatnya berbeda. Ono arek telu sak koncoan, satu pondok, alamat berbeda, bukan dari rumah. Lho, kok iso dinikah laki-laki satu desa? Paham sampean? Ono arek telu mondok, alamat beda, pondoke po padha. Bangsa ora sengaja, terus sing siji dinikah nang nggone satu desa. Mari ngono, akhirnya nglumpuk telu. Lho, bocah telu iki lho nglumpuk iki gawe TPQ. Ngono. Arek lanang telu, kebetulan yang sing nikah ya bukan anu, bukan guru-guru TPQ, bukan. Tapi barang nglumpuk arek telu iki mau gawe TPQ. Apik sampai saiki. Nang nggone Pandaan sudah khatam dua kali. Ya iku seneng nek khataman. Terus di? Ah nggih, kersane Gusti Allah. Diketemukan lewat ya lewat sembarang, ya lewat pondok, lewat Quran, lewat metode, lewat metode, lewat guru dan lain sebagainya. Wis ngono, telu awor nggih. Pun dibuka kitabe. Saat ini jenengan tak malam terakhir sih. Wah, jenengan terang bengi nek mondok ya jenengan terakhir. Meni lho enggak malamnya kan malam terakhir. Halaman 1. Ini mulai wakof taskin. Ya, mulai wakof taskin. Yang semula hidup disukun. Boleh dikatakan wakof taskin, wakof sukun ya padha ae. Nek sukun iku berarti date iku sukun, kenyataane nek taskin ku pekerjaan mensukun. Padha ngono iku. Halaman 1 ini pertanyaan sebelum akhir nggak usah ditakokno. Misalnya coba wasakfi, was alif lam dianggap dinamakan sebab, sakuk dibaca sebab, fil alif dianggap dinamakan sebab, mar cara bacanya sebab. Lho sing fu aja ditakokno. Soale engko ngenteni halaman 4. Fu nanti ngenteni halaman 4. Terus di bawah garis ini ada tanda wakof 6, mim la jim kola sholat titik 3.3. Iki biasanya sing isik Qur'ane Indonesia, standar Indonesia mesti takon. Lho Pak, kok mboten wonten kof, Pak? Kok mboten kok? Lho ini Quran Saudi. Lah pikirane sampean pikiran Quran Indonesia ya gak gathuk sampean takon lagi. Yambu iki sing digarap Quran Saudi atau Kudus Baru. Ada istilah Kudus Baru, Kudus Lama ya. Kudus Lama itu Kudus yang ditandatangani Mbah Harwani, Mbah Hisam, Mbah Sakroni. Lah Kudus Baru yang dilakukan oleh Yai Bab ngono gampang. Anake karo bapake kok ora padha, perkembangan zaman. Ngono. Lah terus bagaimana? Ya sekarang mantep-mantepan. Mantep-mantepan. Seperti di langitan. Ya, Di anak saya di Langitan. Itu nggak bisa, di Langitan itu dimasuki ini nggak bisa. Tiga Quran Kudus Baru nggak bisa. Karena dulu tinggalannya ibunya, berarti mertuanya anak saya, itu masih menggunakan Quran Kudus lama. Itu menggunakan Quran Kudus lama. Santri ini terbiasa. Dan di situ Langitan itu yang dulu menggunakan An-Nahdiyah itu. Standarnya juga Quran standar Indonesia, bukan Saudi. Dikei ya angel. Nek kapan anu ya tak kandhani manut ya digawe kaya ngono. Lah cuma ya disiapi iki sing teko Kudus bi ana siji loro sing gelem gawe ya. Nek tetep isih gandoli Kudus lama ya yes turutilah aku ngono. Itu begitu. Gak usah ngotot. Tapi bagi yang bisa ya ayo diajak, bagi yang bisa. Yang sulit nggak usah begitu. Dan nek kapan cerita nih sampean roh ceritane apa? Kok Mbah Arwani pada saat itu merestui Quran itu. Mungkin wong sampean padha kuduse ngerti. Umpama gak ngerti tak kandhani ya nyambung. Di Kudus saat itu ada dua nama yang sama, yaitu Kaji Zainuri. Sing siji Zainuri percetakan, sing siji Zainuri dokter. Sing Zainuri dokter iku sempat dadi kepala rumah sakit RSU Kudus. U Zainuri ku U, dudu I. U ya. Kepala RSU Kudus. Dan beliau juga iso ngomong. Maka yo menjadi khotib di Menara Kudus. Hebatnya nek bengi bar Isya wis gak ono pasien nyetor ning gone Mbah Arwani. 3 tahun apal. Dokter. Duh, enak ya. Dokter duwe akeh, pasiene akeh, tamune akeh, apal Quran. Lah sing Zainuri percetakan, sing siji Zainuri percetakan, sing di Menara Kudus ku jenenge ya Kaji Zainuri. Nah, iku pada suatu saat go Quran akeh. Wong percetakan. Ana sing cetakan Mesir, ana sing Libanon, wis macam Timur Tengah iki dikelumpukno kabeh. Diatur Mbah Arwani. Mbah, dalem kepengin nyetak Al-Qur'an sing mangkin saged dipun ginakaken kalian kanca-kanca ingkang tahfidz. Wis Mbah Arwani milih iku mau. Terus digawa karo Zainuri, diproses sampai mendapatkan restu dari Menteri Agama. Iku sing ngono iku mau. Dadi ya tetep sing duwe akeh ya Zainuri. Ngono. Barang namung tandang-tangan tono tos. Namung ngono tok iku ceritane ngono. Ceritane bisane Mbah Arwani ku nandatangani. Dadi kok dudu idene Mbah Arwani ngono dudu. Sing duwe ide ku Zainuri kate nyetak, tapi Mbah Arwani kokon milih. Engko cek payu. Tanda tangani ya payu temen anjene. Tapi ya sing duwe akeh ya tetep Zainuri. Wong sing dipercetakan. S2 halaman 2 bawah garis mim sikatan dari lazim menunjukkan harus wakof. 3. Jangan lupa sampai minasyahidin tetap ditambah la ilaha illallah. Bawah garis la singkatan dari la takif menunjukkan jangan wakof. Niki kula eling jenengan walih sing takon sak liyane Quran ora dipanjangno. La ilaha illallah ya. La ilaha illallah. Lagi ngurus Allahu Akbar ngene ora waras-waras. Ya. Lah nek kapan sak lane barang didawakno la ilaha illallah malah gak bar-bar nggo. Iku 2,5 alif. Ngono iku gak kebar-bar. Mulane aku sing ngelah iki pokoke wis. Nambah titik ngono gak apa-apa. Ayo ngono iku barang kuwi termasuk golongan ngono iku barang. Ngono. Mboten umume gak. Mbah Arwani tetap gak kersa lho ya. Dadi istilahnya aku nek kapan nang sareane Mbah Arwani, bocah-bocah tak kandhani. Iki kudu sopan. Nek la ilaha illallah kudu alon-alon aku ngono. Masih oleh 30 gak apa-apa aku ngono. Ngono. Masih ku dijakno sareanku la ilaha illallah cuwepet ngono niku ya, tapi tak kandhani. Ayo mlebu nang Mbah Arwani. Subhanallahu alhamdulillah kudu dipotong karo la ilaha illallah kudu alon-alon tak kandhani ngono. Sing biasane Jawa Timuran kan gini, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ki Malangan Jawa Timuran ku akeh ngene iki. Ngono. Nah, terus nek kapan aku wis mlebu nang sarean Mbah Arwani tak kandhani. Ngono. Aja Mbah Arwani ku duka temen nek kapan la ilaha illallah subhanallah disambung ku duka temen. Kudu wakaf. Kan kalimatani ngono. Dua kalimah kok disambung. Ora malah dadi satu kalimah. Melanggar aturan Kanjeng Nabi. Sakmono pikirane. Wadduha ese. La singkatan dari la takif menunjukkan jangan wakaf. Empat khim mau wis tak ora tak usah tak baleni. Bawah garis jim singkatan dari jaiz boleh wakaf boleh wasol. Kalau masih belajaran pakai yang wakaf. Lima sholat singkatan dari al waslu awla menunjukkan lebih baik wasol. Iki durung tutup. Bisane sempurna dibuka nomor 19. 19 dhisik. Bawah garis. Sholat kalau nafas kuat lebih baik wasol. Kalau tidak kuat supaya wakaf dan tidak usah mengulang. Iki nek nang Malang tak tekankan sholat tak kon wakaf malah. Sekalipun sing apik wasol, tapi yang masih belajaran iku wakaf. Aku nek nerangno ngene. Sering ya, ini aku takut, aku tak cerita nganu, cerita nang sampean. Aku ngomong ning gone kanca-kanca Malang. Sampean ku durung pinter. Aja coba sampe aja coba murite sampean. Sampean dhewe ku durung pinter. Maka nek kapan ana salat mandeka, kejaba nek kecedheken, ana loro jejer kecedheken. Sampean amblasno salah siji. Tak kandhani ngene, aku sering ketika ada anak santri, anak berarti TPQ. Begitu membaca pertama kali belum sampai satu baris, perasaan saya anak ini akan saya kasih nilai 8,5. Bahkan saya sampai anak ini akan saya kasih nilai 9. Tapi begitu ketemu sholat dia nabrak dilangsungkan jatuh sampai menjadi 7,5, 7 bahkan sampai juga hanya 6,5. Gara-gara nabrak sholat ketika itu dia bingung. Nabrak kan bingung, iki mandek ndok endi? Utawa mandeke iso ngawitine teko endi? Atau dia mampu tapi nafasnya yang tidak mampu, atau nafasnya nggak mampu, nafasnya mampu tapi pikirannya nggak mampu. Wong anjen durung pinter. Di sini sendiri oleh. Maka tak simpulno saiki. Jane wakaf wasolku sing penting sampean ku telu. Siji mem mandeko. La teruso nek gak kuat mandek dan mengulang. Titik tiga berhenti di salah satu. Sak liyane telu iki paling aman wakofo. Wong durung pinter, nek wis pinter gak apa-apa. Jadi sholat terus ku genjagani sing wis lancar-lancar iki lho, sing wis pinter-pinter. Dan ternyata lagi, tambah mau kan santri, taskeh santri, taskeh guru juga begitu. Ketika membaca, oh ini rasanya oke. Begitu ketemu sholat, rumangsane lebih baik wasol, diwasol bingung. Pada akhirnya yo gak lulus. Nah itu juga sering. Mengenai wakaf lagi. Yang bersangkutan harus wakaf dan tidak hitungan nafkah oleh salah satu titik. Jadi saya ada banyak mendengar ataupun qori yang wakaf lazim itu diteruskan. Itu gimana hukumnya? Nah, ini. Memang ada yang seperti itu dengan alasan ya, dengan alasan dia itu ngerti artine. Ya. Tunggalane Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu juga sesuai dengan yang ditanyakan. Akeh qori-qori yang ketika itu, ketika ada seperti itu, sing mestine berhenti salah satu tapi dia amblas. Nah, itu dengan alasan mereka itu tahu artinya. Jadi masih kan gini ya. Misalnya saya Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nah, iki lafadz fihi iki boleh min te ngarep dzalikal kitabu la raiba fihi. Boleh dadi bojone la raiba. Boleh dzalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Boleh dadi gandengane huda. Nek kapan sesuai dengan aturan berhenti di salah satu. Nah, karena dia ngerti maka diwasolno. Aku ngerti nek kapan iki gandengane iki gandengane ngerti. Tapi tak wasolno. Karena alasannya kita membaca Al-Qur'an balik ning gone Kanjeng Nabi setiap ayat itu berhenti. Nek ngono Kanjeng Nabi gak mandek ning gone la raiba fi, tapi dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin sampai muttaqin. Iku alasannya seperti itu. Termasuk wakaf lazim. Wis paham. Hadise kan Kanjeng Nabi setiap ayat berhenti. Nek ngono di zaman Kanjeng Nabi tidak ada istilah wakaf lazim, tidak ada istilah la, tidak ada titik tiga dan selanjutnya. Adapun titik tiga dan selanjutnya adalah setelah Kanjeng Nabi. Itu pandangan yang membaca wasol. Alasan Kanjeng Nabi setiap ayat berhenti. Tapi saiki kinten ana orang hufat, pinter wonge. Di Kudus kira-kira 7 tahun lebih ya. Terus di Langitan kalau tidak salah 4 tahun atau 5 tahun gitu. Pada suatu saat tanya kepada saya lewat WA, lewat telepon. Mulai kapan atau sejak kapan wakaf ibtida itu? Tak jawab, sejak Kanjeng Nabi sudah ada. Enggak percaya. Kanjeng Nabi kan setiap ayat berhenti. Tak jawab, itu majmuk bukan jami. Majmuk bukan jami. Wis akhirnya isik anu ae gak nrimo jan. Selewat telepon sing lewat WA gak nrimo. Wis kapan-kapan ae nek ketemu aku yang ngono. Semari ngono aku buka Quran. Ayat 282 teko surat Baqarah tak buka. Kalau Kanjeng Nabi setiap ayat berhenti termasuk ayat ini dadi sak halaman. Wong Kanjeng Nabi aku percaya. Pertanyaan saya berikutnya, apa semua sahabat mampu membaca ini? 15 baris sak halaman gak ada ambekan langsungan sak ayat. Umpama Kanjeng Nabi mampu, memang Kanjeng Nabi mukjizat, memang Nabi. Pertanyaan sawan, apa semua sahabat mampu? Jawabannya tidak. Pasti banyak yang tidak mampu. Bukan ada, banyak yang tidak mampu. Maka ketika sahabat itu tidak mampu membaca satu ayat inilah berhenti pada saat itu diikrori. Oleh Kanjeng Nabi. Maka pada saat itu sudah ada wakaf ibtidak di zaman Kanjeng Nabi saking tidak dibukukan. Kanjeng Nabi tidak dibukukan. Jadi sebenarnya pengertian ilmu tajwid sebagaimana yang dikatakan oleh sahabat Ali, at-tartil tajwidul huruf wa ma'rifatul wukuf. Berarti zaman sahabat Ali jenenge ilmu tajwid itu sudah ada. Mek gak dibukukan. Lah nek kapan ngene, iki aku ya krungu pidato, sampean golek nek YouTube ora ketemu. Ana kiai jarene zaman Kanjeng Nabi ku Quran gak ditulis. Quran ditulis ku zaman sahabat Utsman. Iku salah. Mulai Kanjeng Nabi wis ditulis. Saking penulisannya tidak sama ketika di zaman Utsman. Cak nganune maksudnya pembukuane nek kapan hurufe padha. Wong sekretaris zaman Kanjeng Nabi Abu Bakar, Umar sampai Utsman iki tetep siji ya jahit kuwi. Ada. Ngene sing tak takokno. Nek ana kiai muni zaman Kanjeng Nabi Al-Qur'an gak ditulis, sampean setuju? Gak setuju kan? Berarti penulisan Al-Qur'an di zaman Kanjeng Nabi kan wis ono. Saking beda di zaman Utsman kuwi tak terangno nang nggone bagian akhir. Iki sik jilid 5. Ngono, sik jilid 5 iki. Itu tadi mengenai masalah wakaf ibtidak itu di zaman Kanjeng Nabi sudah ada, gawe bahasa akal iki ae. Bahasa akal terus gawe bahasa akal maneh ngene. Tadi saya menyinggung masalah majmuk dengan jami. Nek majmuk itu pengertiannya mayoritas, nek jami itu keseluruhan. Contoh ngene. Sampean kan sering sih mengatakan, "Aduh, awakku gatel kabeh." Anjen gatel kabeh temen. Saking akeh mengatakan kabeh. Maneh. Duh. Aduh, senut-senut kabeh ngono. Saking akeh cenut-cenut kabeh. Maneh. Duh, sarungku bedah kabeh, suwek kabeh sarungku. Lah nek suwek kabeh kan gak sarungan. Ngono. Saking akeh mengatakan kabeh. Itu namanya majmu, bukan jami. Aku tetep ngotot ngono. Mulane fawailul musallin tak wasolno. Melanggar hadis ora. Saya yakin pada saat Kanjeng Nabi, pada zaman Kanjeng Nabi, mbuh Kanjeng Nabi maca ngono, mbuh ada sahabat yang membaca seperti itu diikrori karo Kanjeng Nabi. Saya yakin. Sebab nek kapan fawailul musallin gawat artine celaka bagi orang yang melakukan sholat kan ngono. Maka diwasolno supaya nek artine positif. Jadi nek fawailul musallin menjadi negatif. Begitu. Termasuk wal asri, saya juga begitu. Nek kapan innal insana lafi khusr, semua manusia rugi. Kan ngono. Innal insana lafi khusrin illa, semua manusia rugi kecuali lho kakak sempurna. Innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu, semua manusia rugi kecuali orang-orang yang beriman. Nek ngono berarti illa iku antara mustasna minhu, istisna dan mustasna kudu gandeng. Kecuali darurat. Lah iki gak darurat, maka disambung. Mulane nek nggone grup Kudus ana pertanyaan ngono, gak tak jawab. Timbangane engko salah. Nek kepengin jawab ya ketemu langsung ae. Wong WA-WA-an karo ya ono ya kadang-kadang salah paham. Dadi gawe. Nggih. Sik nomor piro iku? Ana oleh wasol oleh wakaf niku. Ha nggih. Endi Qur'ane sing endi? Aki coba sih nomor piro? Wis nggih sampean goleki nek ketemu anu. Nek ngene ya nek ngene muncul pertanyaan ngene pantes ya. Siratal ladzina an'amta alaihim. Lah iku lho nek gone kono lho, iku sing selalu dadi pembicaraan. Itu Quran Saudi gak ono tandone. Standar Indonesia ono sing tondo la, tapi ngisore dikei. Apa? Koyok hak koyok angka 5 mbok apa iku? Ngono. Waru duduk bulat, duduk iki lho bener iki waru ya. Ya. Standar Indonesia. Di situ menunjukkan ya, ditanda itu menunjukkan iku khilaf. Ngono. Nah terus tak buka nang kitab Fathul Mu'im, I'anah nang bab i'anah sing intine oleh mandek. Ngono. Bahkan di sana mengatakan sekalipun ulama qurra itu meneruskan. Di sana boleh. Terus yang dipakai Mbah Harwani yang itu, yang boleh. Mbah Harwani sendiri orang qurra. Tapi ketika siratal ladzina an'amta alaihim itu boleh. Bahkan sampai sekarang pun juga begitu. Wis jam 09.00 sik istirahat dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.